Kasugengan derek bingah derek bagyo derek mulya lamun to dedau panira kang putra temanten sari wit Gus Fakrul Zainuddin gotong royong anengke tengahing wana ya ngaten sang tuwa purusa wega angin dong langkap samekta angrakit grogol kinarya angin dik sang sato wana nggih angin
Ndik Satuwana golek ayam malas. Sing ngoproho myang sarjula datanajre kasangsaya lancarane gak disindeni gak apa-apa dasar sekti mandra guna foto sesarengan kalawan para bondan. Nuwun, Mbah.
gandrung terus abang pisan kas. Dadi penyanyine lek golek kepek pas temu. Iya.
wangsul dik benda. Sing gedhe pangapuramu nimas pepujanku si jantung hatiku sambungku mengawati dalu rubedo saremu kelawan jarwamu Mendah paya yen sida urip lan nyambika pasti tarya akan lahir putri Sulistya kang bisa nyuara dika Wisrana Alrosa masih Pak material sesarengan Alfa Audio monggo wae nangis sajroning batinku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwon rino
krek gayengi kendangi lho. Ya, ya krek ya. Tibaku. Ya Allah. Niki tesih alit lho, Pak. Tesih sekolah niki. Nggih. Gede awake tok tapi. Awake gede. Aja lali pawelku. Uga mongkon kang mas janji-janjimu. Aku kang sanya satuku kata anteni nganti saelingmu. Nggih, sembah nuwun. Sayang. Resa. Jebule pabine padha. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Wis wajine Nagasati elekem wis wantine padha nindakake ajarus komandan wayahe sambayan tetapi wajib dawuhe pangeran monggo wong ayu Salat tapi jagae ngekomo halimah waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing nomalinan luwih sampurna yen berjamaah. subuh luhur lan asar salat saya tingadoke tindak mungkar maghrib lan isya jangapin prayogane ditambah salat sunah monggo wong ayu. Aja sembrono iku perintah agama elingono ene donya sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa kita bareng besok munggah swarga. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Wis wajine Nagasati elekem wis wantine padha nindakake adanus komandan wayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe pangeran monggo sayang. Salat tapi jagae agama halimah waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing nomalinan luwih sampurna
Obah, matur suwun. Matur suwun, Pak. Monggo Mas Anyo, Mas Nuk, monggo. Monggo Mbak Seritir. Mas Beno, monggo. Masuk. Datile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku bodho ati rinten siang dalu matene kakung gaul tenan iki suwinggon ngenteni lewonge atiku antuk jahapi dadya ati nyawiji nadyan apot tak lakoni Monggo Mas Harto Bayan. Mas Surti Gembuk, monggo. Datile wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku bodho ati rinten siang dalu monggo Mas Melok, Mas Melok. Suwinggon ku ngenteni lewonge atiku antuk ati yo ati nyawiji
Nggih, matur nuwun. Ah. Asik Prasetyo kadang-kadang Arosa musik campur sari. Mas Badi rene. Ku meledatek netramu kanyo kencana binambar kencana binambar dasare nganggo ageman beda cekir geko une masuk wong ayu doang gawe kujiwa terus piye wong ayu duh wong manis sigarane rasa kang sejati kan pumurut satelenge kalbu Al-Rusta ora apa-apa sayu aku katon endah iku genepe wong urip jane lho adik wedok tangannya di atas minggu digoyang ku melebatek netramu katyo kancana binambar dasare nganggo ageman beda cekir gede une masuk wong ayu musik entertainment manis sigarane rasa kang sejati kang umurut sabelange kalbu satu bari tak gentung lebokne wong ayu kandhane ya mlebu wong ayu ngene sinten iki Mas Narno oh Mas Narno gondrong piyaine bagus e pol lha nggih salumrahe wong ngalamun
Himbauan dari tangan mempersiapkan diri. Oke, ya Kapan ini cunduk metu sak bagus. Margo Utama. Mbak Yayu, ngapunten Mbak Yayu, Mas Guru Purwanto. Ini gawan kok omah. Aja kaya genthong. Siap tapi kagem sedaya paguyuban ras Margo Utama PNN ya Ge. Manung Galing Rasa. Seneringan Alrosta. Mangga. Saben dina ngalamun jroning sepi samun Sepi sampun amung tansah kadulu wayanganmu done mas wong ayu ya Linali tan bisa lali ngan rawuh saya
jawabnya tetap sama teh. Niki mengke sing rawuh Mbak Purwanti, Pak Nggih, Parmi. nggih. Mengke diparingi wedal Mas nggih Mas MC. Ya Suniwati kondang kabeh. Yo. Siap. Mangka kelas katresnaku Bapak Samitan bisa dinoku Ana bisa dino. Condok lan prasetyaku Tak korbanake jiwa lan ragaku Alang Pasal sembah diuji. nuwun Babe Nolek Moga-moga sing ning omah nonton. Ah. Asik Prasetyo kadang-kadang Arosa musik campur sari. Mas Badi rene. Ku meledatek netramu kanyo kencana binabar Kecono binambang dasare nganggo ageman beda cekir geko unek masuk wong ayu doang gawe kujiwa terus piye wong ayu duh wong manis sigarane rasa kang sejati kan pumurut satelenge kalbu Al-Rufa ora apa-apa sayu aku katon endah iku genepe wong urip jane lho adik wedok tangannya di atas minggu digoyang ku melebatek netramu katyo kancana binambang dasare nganggo ageman beda cekir gede unek masuk wong ayu gawe kujiwa Arosa musik entertainment Dongok manis sigarane rasa
tak gentung. So. Iya iya. Lebokne wong ayu. Kandhane ya. Mlebu wong ayu. Gene sinten iki? Mas Narno. Oh, Mas Narno. Gondrong. Piyaine bagus e, Pol. Lah nggih. Salumrahe wong ngalamun. Dari utara Bengawan, dari tangan mempersiapkan diri. Oke, ya Sampan ini juga betul sangat bagus. Sugeng rawuh paguyuban manunggaling rasa paeguan rukun gawe antosa marga utama. Mbak Yayu, ngapunten Mbak Yayu, Mas Guru Purwanto. Ini gawan kok ngomah. Aja kaya gentong. Siap tapi kagem sedaya paguyuban ras marga utama PNR ya Be. Manunggaling rasa. Senaringan Al Rosta. Mangga. Saben dina
tetap sama. Jangan Cinta Dinda sama Babet tetap sama, Be. Niki mengke sing rawuh Mbak Purwanti, Pak Nggih, Parmi. nggih. Mengke diparing wedal Mas nggih Mas MC. Ya Soniwati kondang kabeh. Yo. Siap.